rembulane sumunar dadari lintang lintang anggap beki tawa apa seliring to iki pating kala biar cayane lawang yo lali wanci ratri wis larut swara angin sumribit ngidi koyong gegerit mana ingkang nandang wuyung ketaman loro asmoro duhku sumo wilangan so ngolan kali mugi welas suantene wae teseh ngoten kak nggih Mas nggih. Sae. Tak nyuplik setitik ae. Monggo kathah nggih. Larane. Geblegang-geblegong gane mapak kira pener
Ya, sing gedis purane ae. Alam boten dados menapa le, Pak? Apa meneh aku anggere sing ngendangi sedulur kula nang ijen. Gragap. Gragapan. Aja gawe gragapan to, Mas. Girap-girap. Nggih, niki sagung para tamu mbok bilih mekaten anggen kula ngaturaken kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang lajengaken adik kula niki. Lali jenenge, Bu. Ida. Adik Ida. Nggih. Nek enek wektune mampira ning watu gedhe ning gubukku. Oh nggih, matur suwun. Ning jenengan kok nek mlebu dadak mendhek. Lah napa, Pak? Mergone ndhek banget omahe. Nggih. Pun nggih, Mas. Nggih, matur nuwun, Pak De. Mugi tansah sehat. Matur nuwun. Amin.